Lah kula niku enten tiyang damel pondok ajeng genggon anu niku nonot damel sirap niku kula marani ngantos kalih dinten kita golek pangan lho Mas. Sampai niku nak asal pangan ngeten kula niku pun kelingan wong golek pangan. Ini adalah jejak kampung. Tempat kita menyusuri desa yang masih asri dan penuh cerita. Halaman yang sangat luas dan hijau ya teman-teman ya. Sungguh damai hidup di kampung ya teman-teman ya. Bikin iri orang kota ya teman-teman ya. Wah, game Mbak. Lanun. Riko napa? Nggih. Piyambakan teng griya. Lihat anu luweni gadah lari tengah anu enggak bawa sak entuk apa niku wae. Rombongan. Kok kanggo kula anu niku ajeng lari kayak kebutuhan tengah. Oh, nggih. Dan iki kula niku wau ngentosi anu tiyang kuiru niku. Turene ajeng anu mendhet lembu ngoten jan. Oh. Ning anu dek mboten dugi mriki turene lembune sing anu cilik niku kesehatan bluro ngoten. Oh, ngoten. Enggak, mriki usah mboten usah anu tiyang niku nggih wong sedanten niku anu kula niku pun tau ngalami anu saniki ngoten kesah anu buka motor nggih apa buatkan teh nasi pisang. Panjenengan teh gede kali sinten, Pak? ya Teh gede kali sinten? kula Nggih. nggih kula tiyang kalih lare kula mun anu Kali larene. Ayo lare niki. lare kula niku kula anu niku gadah lare kalih enten kendel mriki anu damel anu dia enten niki lho sambal nak tesih tegas kacang. Pun ompong lho, Mbah. Pun ompong. Tesih tegas mang niki. Niki apik ki Mbak, Mbah? Nun Niki pisange. niku nggih pisang anu babatan mriku. Nggih. Ini kacangnya iki panen piyambak niki. Nun Kacange. nggih kacange nggih anu mriku anu enten anu mriku. Nggih. Iki sing anu jange anu ambon lawong anu nyawa enten nyawa wong kula niku nggih wong tiyang tuwa anggere pun asal suket wangsul ngoten niku nggih. Lah sebelah niku griya sinten, Mbah? Mriki niki pun kalen mriki niku. Boten niki ta. Niki sebelah jenengan iki. Niku nggih kula anu Jenengan. nggih lare kula niku waune niku gadah lare kalih. Sakniki pindah enten ala enten kendel nggih mboten gadah anu
pun anu mepet nggih pun. Oh, pun keluarga ngoten. Nggih. Oh, berarti gadah griya mriku. Nggih gadah griya mriku. Nggih. Berarti jenengan teng mriki ya, Mbak? Kula kalih mak niku. Oh, kalih Mbak Putri. Nggih. Nggih, nggih. Enggak mau lagi. Nggih, matur suwun, Mbah. Enggak saestu man. Nggih. Niki lho anu niki sing anu ning anu pun kemedhok. Niki anu napa? Niku Tawi napa nggih? nggih nak niku ceklek niku napa. Niki tawi, niki ceklek. Kawis to. Kawis to. Nggih. Kawis to. Wis ceklek iki wis ambruk. Oh. Niku jang tawi Ambon niku. Niki tawi, niki anu. Mang anu unjuk niku lho. Nggih. Nah, beginilah ya teman-teman. Di desa enaknya seperti ini ya. Walaupun kita belum saling kenal ya, tapi mereka tuh ramah-ramah dan sangat sangat senang menyambut kita ya. Kita disambut dengan gembira ya, dengan seperti itulah. Beliau ini juga ini ya punya ternak, memelihara kambing dan juga sapi ya teman ya. Niki pun anu nggih, umurnya pun ratusan tahun nggih griyane nggih. Non. Walah niki nggih pun pinten turunan ngoten iki nggih sak kula ganti gendeng niki. Sakek nggih pun anu niku lare kula. Lah waune rak majeng ido lah saniki Nggih. didamelke dalan niku lah biyane niku kesane madhep niran. Nggih. Lah niku Kula aturi nggih. Oh, bubah nggih jenengan nggih. Nggih, saking itu halamane bae semua. durung iso gawe omah liyane. Nak kok nggoni anu kuwi yo doko-doko ana pring sing dhuwur. Lah niki ra kula dekeni pring sedanten niki. Nggih. Lah sing iso niku ora usah didoko anu doko ana pring. Besok nak koyo pring ki anak putu ganti pringe mawon ngoten. Gampil ngoten iki, Pak. Gampil ganti pring ngoten niku ora anu. Saniki nggih kajeng anu niku nggih ka atas. Berarti lainnya diganti pring. Bagian tuh. Tikum mboten niku pring. Tikum. Nggih dikom. Wah, tikum kita tambah awet. Awet. Enggak niku lah. Nggih. Mandaran Anu ngrepoti. mboten ngrepoti niki nggih. Ngrepoti. Wong kula niku wau nak nggih ngeten nggih. Lebu kula niku pun anu ngeten. Pun persabaran kalih Kang Wiru. Lah sakniki panjere niku kan mendhet mriko. Anu Mbah. So anu nak kowe bibitan meneh. So tak gawakake ning anu pedhete jeneng Ndoro kono ming duwe gambare. Lah niku sing gedhe niku tesenden mriki lah. Saniki anu ya Mbah wong kalih lare kula. Anu ya Mas. Anu sapine engko tak jigo esuk anu besar anu sok hari gawe ya Mas. Nggih kantos sak monggo ngoten. Di sana. Kandangnya Watu niku sak ditata miring dereng di aspal ngoten niku. tahun 80-an, Mbak. Tahun 82. 82. 82 lah niku nganu niku kreteke niku ra nggih tahun 82 83 niku. Lah riyen berarti daerah kretek nyebrang ngoten, Mbak? Wah nggih waune. Waune nggih nyebrang. Wong kula niku pun di gotongke royong teng daerah Empelem nembok sawah kulon desa Empelem nika lho. Nggih. Dinunggu abri nggih pun tuwa ngoten niku nggih. Lah wong gede sukane medro kalih napa kalih wi. Waune sing dodan-dodalan niku. Saniki ngoten Mas anu mlaku-mlaku kan montor
Zaman riyen kula niku teng Solo Tigo beto areng niku mlaku. Ya keten iki mlampah teng griya niki sak jam 3. Mengke lek nginep dusun Gamulan niku ampun genah dah mangkene. Dereng, Mbah. Gamulan niku gamulan tukang niku nginepe mriku. Oh, tukang. Kentong subuh mlaku mriku teng Solo Tigo. Nah, ajeng teng pekan nginep nggih, Mbah. Nggih, biyen. Medale nggih mriki, jurangan iki. Nggih. Lah pripun niku dianggurake mboten sami niki, Mbah. Anu niki teh niku. Nggih, Mbah. Rati. Nggih, Mbah. Nek wong kula niku wong nggih, wong kula pun tuwa nggih. Enten pundi anu niku wah lha wong anu ki kok lah tiang niku nggih sedanten niku. Lah niki wong kula niku namung tiang kalih sing setunggal kesalah. Kowe engko tukoke apa? Bakso. Wis mau wingi wis tukoke anake anu bakso anu. Iki kacang pindah. Abon riko-riko Mas kula niku. Saestu kula niku nak panganan niku mboten anu. Ning niki dadi setunggal wong padha-padha kulite nggih mboten reget niku. Nggih matur suwun kathah, Mbah. Kula pun mriki pun disuguhi werna-werna. Wes anu yo pokoke yo Mas wong kuwi ya aja nampik rezekine Mas. Nggih, matur suwun. Aja nampik rezeki saestu lho. Ampun nampik rezeki wong niku kula niku pun tau ketelarak enten daya semantrah nggih Mas. Anu kula niku enten semantrah niku nggih. Ajeng pados gawe mboten ngerti, mboten anu pun dicolke kalih tiyang. Lah kula niku enten tiyang damel pondok ajeng genggon anu niku nonot damel sirap niku kula marani ngantos kalih dinten kita golek pangan lho Mas. Sampeyan niku nak asal pangan ngeten kula niku pun kelingan wong golek pangan. Nggih. Alah Mas, wong golek pangan ning tengah semangka maune jaman 71 Mas. Pinten taun teng mriko, Mbah? Ya. Pinten taun teng Sumatera? Walah kula niku namung sobo golek sak mbuan saiki entuk sesuk golek saiki entuk sesuk golek wonten niku mboten taun-taunan kula niku. Lah nek taun-taunan damel kebon niku sederek kula niku sing ngene niku mau. Kula niku nggih wong maune kepokokan kalih kang sepah kan angon kalih wong kula tinggal mati yang sepah niku. Dia anu tesih cilik tesih alit nyopet tesih nyopet ketil. Kula niku nggih ajeng di sekolahake niku kon maca hanacara kok mboten siya kok mboten saged digebuk gegere kula balik angon ngingu sapi 5 lho Mas. Aku ku biyen ngingu sapi 5 karo mbok kula niku. Mbok kula niku waune adol godhong. Nggih, bareng, Mbah. Nggih, monggo. Panjang umur sehat. Nggih. Barokah. Mas ampun riko nggih Mas. Kula niku pun tau lara-lara lho Mas. Saestu. Beda-beda kula mriki malih, Bang. Mbah. Nggih nggih. Nggih, bareng. Bareng lagi. Nggih nggih monggo.